Sare karo kancane sare. Sing sare nggih, mboten bareng ngoten niku. Bagus. Lapo iki? Lapo tadi? Enggak tahu aku. Wong seneng senap. Sing apik sing lepas. Apa-apa biasa gesekan biasa. Wis wancine kita iki dadi siji sani budaya ayo padha diopeni seni barang kaya gamelan muni barang manut aturan yen muni siji-siji ora karuan mula ayo rukun bebarengan jogetan golek hiburan yen ana sesenggolan aja digawe jalaran mula aja gawe perkara yen ana